kayak rumah. Mbak, sama nyeluk apa gitu nyeluk Mas Mbak ini ya. Ini ada channelnya dari siapa? Cak Wandi channel. Juga ada Mas Ali kok koncoku kok MC ya, Mbak. Kae, aku lo seneng sound system iki. Sound system. Iki sing nyeteng iki. Iya. Mas iki biasa iki ngoni brondong-brondong rek. Mas sampe nak langgananku ning ngene kula. Susuke gorong ta pengenane? Kurang. Susu 5.000. Iya, bene ya nggo tuku bensin aku. Itu bensin adik. Juga sound systemnya apa ini? Monel audio profesional. Onel audio kami jil saking lanat dan pundi Mas. Anjas Moro. Takkan nani Sony Puena. Aku kok sampean ngono mau delok tekan ngendi-ngendi kono lho. Blasuk ning gone alas-alas kono lek kok sampean ngono ndak. Reoni iki nang padha. Jarang-jarang lho ngene iki. Ugi matur nuwun dumateng Gurin ya. Ingkang sampun kersa nimbali kadang-kadang campur sari. Sari Satria Budaya Kamijil saking Laladan, Pulau Pugur, Pulau Sari, Kecamatan Bareng, Kadipaten Jombang dah. Loh. Jare Mangguyangan saiki Jombang. Aja buka kartu. Ade kan rono sosialisasi. Iya. Ya minangkani pamundutan ingkang hamaku ganti umpama mudune nyidam sapi. Aja banter-banter wedok kaya Iya, Mbak, Betara aku Kolong. lali. Monggo. Mas. Waduh, kok sama aku ra iso. Waduh, aku ya ora iso. Satria Budaya Ada Bude Benita dan ada Agustina. sing halus. Ada Onel Audio Profesional Production, ada Cak Wandi Channel, ada Mas Ali Video Shooting.
Sikat yo. Yo, menurut gogrok, iso kantul suaranya. Yo.